Ibumu dhewean nang kene. Ibumu kangen awakmu. Tolong jangan ganggu saya. Bapakmu jahat, Nduk. Bapakmu isin karo rupane ibu. Bapakmu tega ngurung ibu nang kene sampai mati. Saya mohon, jangan ganggu saya. Ibumu dhewean, Nduk, nang kene. Kangen karo awakmu. Tolong kancani ibu, Nduk. Ibu ero, awakmu seneng dulinan tepuk tangan. Ayo, dulinan bareng koyok mbiyen. Jika hatimu senang tepuk tangan, jika